bil qiyami kejaba endam jumenengi biya ing Jumat wal muhafizati lan ngreksa ngalih ngatasé Jumat. Makaten Kang santri pangdur, kula aturi ngangen-angen sampean teko ngomah besok sampean pulih kaya asline aja. Ya setitik rita waktu sampean ngaji sampean gunane sing tenan, wayah ngaji, wayah nyambut gawe. Pangdur, kula aturi ngangen-angen sampean kapaya jadu kepiye? Sengit sapa hadal ngabdusuk ikilah kawula sing elek pisan dadi nas lho. Apa napa ndak mikir? Nek iku dadi cilakane awak sampean dhewe apa ndak kok pikir, ngoten lho. Cobi Kang santri. Kan pikir, padahal iku kabeh nglakoni mati niku. Pangdur kula aturi ngangen-angen sampean kapaya jadu kepe padha sengit sapa hadal ngabdusuk. Ikilah kawula sing elek pisan dadi nafsi usaha. Bejakne pribadine dhewe apalagi tegese kabejane awak kok ndak gelem nggih nglakoni Jumat, ing nglakoni jamaah. Sumalayu bali mongko ndak merdulekake sapa kawula, bikusrone kapitonane awak, wahalake kerusane awak besok ning kono. Kataya turu gawe nggon ninggal sapa kawula hukukallah ake Allah taala wa malan perkara aujabau kang majibaken Allah ing kawula ale ngatasé bayane mimparo idi saking lakoni pira-pira perdune Allah ya salat ya zakat ya puasa ya kaji ya juman teng mriku mau nduri sohe satane ngudur kang dibernerne nasalu mongko nyuwun monggo kita nyuwun dhateng Allah taala alangapiyata ing pangapura wassalamata keselamatan wa naudzu nyuwun kabarsa kita bila dumateng Allah mintara kisika saking ondak-ondakan pun kacilakan wasul qada elekipun pepesten saking Allah Kang santri sumaklam kula atur ngertos sampean anal khudura temesete nekani laju ngati marang jumah mal nguduri sokeh sampean jane lara neng sik kongang alati yumkinu kang kongang sapa wong al khudura nekani mau nyartane jumah mau nyartane ngudur Kang iku Abdullah luwih utama Abdullu baripun ana baripun ana Abdullu luwih utama wayadulu nuduhne napa nekane juman senajan awake gring min sahibi saking wong kang duweni lara ngudur nuduhne ngalah kamali ta'zimi ngatasé sampune lek ngagungne wong kang kecoba lara ngudur lillah marang Allah walau kihi lan ngegungne bakat tetemu Allah mati wala tamami rohbatin nuduhne ngatasé sampunan ing demen pima ing dalem peparing ganjaran ngindallah kono ngersane Allah bayane min sawabi saking ganjarane Allah wasidati rohbati lan banget ing wedi min sukti saking bendune Allah wa ing qabihi lan siksane Allah wong sing lara-lara tetep jumane saking wedine muga-muga slamet gedhe sampe disiksa ning kono. Walam kula atur ngertos sampean Kang Santi asada muga-muga bejaken ing sampean sinten Allah ana yaumal jumati temesetu ning dina Jumat iku sayyidul ayami dadi gustining pira-pira dina. Walau kabeh dina Jumat sarpun kamulyan ngindallah nang ngersane Allah ngazimun agung. Wa fi wonten lebetipun dina Jumat khalaqallah ndadekaken Allah Adam Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Wapi dalam dina Jumat yukimu bakal jumeneng apa sangatu kiamat besok ning dina Jumat mulakno nek dina Jumat nggih ning dikirano mbok menawa kiamat ndak kaget ngoten lho kan besok kiamat niku dinane tepate dina Jumat mulai Jumat ketika sore cara ning pondok ketesu umbah-umbah wambine sore terus nggih macak ngoten ket Kamis macak teko niku besok sore nganti teko subuh itu pun setu sing santri sing anu lek ngoten. Dina Jumat niku wonten mangsa sing wigati sangat nggih kok ketepatan sampean pas mangsa niku nyuwun Allah pas mangsa mubimah niku napa jalukan sampean ketekan jaluk kebuka ngaji ketekan. Ancene manggon sedina Jumat sedina sewengi 24 jam ning ndi mboten ro ngoten lho. Malah jaman sik santri njungkung ning ndi ngene. Padha Lailatul Qadar. Dadi lek setahun ana Lailatul Qadar. Lek sesasi enten sangat mubimah, ngene ku wonten Jumat niku. Dadi 4 sesasi. Lah sedina wonten 5 wektu.
Nggene teng pundi nggih mboten to. Mula jendang-dang sing sae ngoten saderenge mancing saat wis wudu cawis-cawis bare ngoten wis nuwun sewu direnungne maca niku istighfaran nek teng mriku tujuanipun. Eneng dina Jumat ana sangat yuki jumeneng apa kiamat besok ya dina Jumat. Wapi wonten ing dina Jumat ya zanu den idini li ahli jannati kadhe ahli swarga pi ziarati ndem ziarahe ahli swarga. Dina Jumat mriku angsal tilik tinilikan ngoten. Wal malaikat para malaikat tusama den arane apa dina Jumat, para malaikat ziarah-ziarah. Lah dina Jumat akeh sing padha duwe nek niki para malaikat ngoten tilik niliki ziarah-ziarah sing disenengi. Enten panggonan sing sajak nggih zikiran nggih dipuruki. Mulane kula tadarus ya milih Jumat napa niki kula. Ora tinggi unen-unen pancen nggih penuwun. Para malaikat ngoten demen ziarah. Contone Kanjeng Nabi Idris diziarahi. Tusama den arane apa dina Jumat yaumul Jumati dina Jumat. Tusama den arane apa yaumul Jumati dina Jumat diarani yaumal masjid dina tambahing barokahipun dina. Dina kang tambah-tambah apa kok diarani yaumal masjid li kasrati makrona keng perkara yaptaku kang buka sinten Allah bi dalem dina Jumat bayane min abwabi rahmati saing pira-pira lawange rahmating pangeran bayapi dulan lober ana ing dina Jumat kuno minal pading padole Allah wa satu dijembarne dibeber utawa sutu beber sapa Allah minal khair saking kebagusan ana ing sakjroning dina Jumat. Babi hada yaum ing dalam dina Jumat sangatun utawa wonten mangsa saripatun kang banget mulyane yustajabu den sembadani piye ing dalam mangsa saripah kula apa donga-donga mutakon wis nuwun apa pas niku sampean kasembadan. Nyuwun sugih donya nggih teng mriku sugih pun teng mriku. Wong eneng kalane sing njaluk pun kula nyuwun slamet donya akhirat mawon ampun. Enten pinter ya ngono kae. Hei. Wong anu ya pinter dadi ngono mendho ya ndak penak kabeh. Sugih ngono kae melarat ya ngono kae wis slamet ya Allah. Mumpun ngantos sampean bendho mumpun robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah. Mumpun enten sing ngoten tok wis. Slamet donya akhirat sampun. Sik nom-noman nyuwun warung buka ilmu sok pidato. Ya ngono niku kampun pidato. Dadi aman pun iya direnungne tenan pinter ora penak. Iya diterima. Mendhu ya ora penak. Melarat ndak penak suwi aman angkang pun saged ngoten aman iki lek mendel. Neng nggih wong nistane wong mendho diarani aman mungkin terus ndak gelem wong nistane wong mendho. Amkai payuh tamu umruhu auruhu yaumanawa mutasabun niku besok wong mendho iki mbuh pungkasane apa kusul khotimah apa sul khotimah mboten wa minal ngajaibi ngajabuman huwa jahilun bi khalihi ahwasang itu amsaki lek wong mendho mboten gumun-gumune perkara sing gumunake wong mendho agama mbuh besok nasibe bejo apa cilaka. Wa minal ngajaibi ngajabuman huwa jahilun bi khalihi ahwasa itu amsaki amkai payuh tamu umruhu auruhu yauman nawa mutasafilun au murtaki nasibe wong bodho ngoten. Paling oleh gumune perkara sing gumune pun pokoke nemen banget niku wong bodho piye nasibe engko cilaka apa bejo wong bodho agama. Ana belajar agama pun agamane pun tersas sampean arep dadi napa mawon mboten masalah arep nyambut gawe dhisik agama sampean kuat. Mulane kula dijaluki ngaji hikam wis ora usah ding-ding dhisik kitab cilik-cilik kitab sing nambahne ketebalan Islam wong ngibah salate orang kabeh kok
ngaji ilmu hakikat anu hikam